Niki sing duwe hajat Pak Matori. Jadi ya dipikul dhewe iki. Jadi mboten jenengan gak urunan ya yo ya. Ya Allah, pancen cocok karo jenenge Matori niku maknane udan. Arzak niku pira-pira rezeki. Dadi Pak Matori iki pancen rezekine kaya udan. Mula sampe nek jenenge anak ya ngono kuwi sing apik, sing duwe harapan apik. Ngono lho yo. Jenenge anak iki sing apik, sing dengan nama itu sampean punya harapan apik. Kaya dodol bakso dijenengne bakso barokah. Niku harapane lek dodol bakso ben lah ngono, wani sampean dodol bakso njeleput. Ora wani ngoten lho. Dadi lek jenenge anak ngoten niku, toko jamu mugi judu. Lho sae to. Wani sampean toko jamu mugi nemen. Ya ora nek sing tuku apotek sumber waras. Sae wani apotek sumber penyakit. Nah niki jenenge Pak Matori Arzak niku cocok karo jenenge rezekine kaya nggih udan ngoten lho. Basa Jawa ya apik, basa Arab ya apik, sing penting maknane apik, ngono lho. Anakmu pira yu 4, lanang apa wedok, lanang kabeh. Pih, barepe sapa? Slamet. Nomor 2 untung, nomor 3 trimo, ragile bejo. Slamet, untung, trimo. Lho, sae Arab oleh elek ya elek lho yu. Anakmu sapa yu jenenge Tony, komplite Syaitoni. Maknane setan. Dadi pendak dhek teko kancane mlayu, setan teko. Lha nggih, anakmu sapa yu jenenge Matyadi. Puh, basa apa Arab? Artine mbuh didelok ning kamus mat ki artine dawa, yadi kuwi tangan. Jadi ngentitan kancane oleh kotakan sitoki dhek njukuk 4. Kuwi jenenge Matyadi. Anakmu sapa yu jenenge kok apik menziro kae. Oh, binti Khunai Ziro. Puh. Bahasa apa yu Arab? Artine mbuh. Didelok ning kamus binti ki artine anak wedok, Khunai Ziro ki maknane celeng cilik. Dadi anak wedoke celeng. Nek jenenge anak sing apik ya yu ya. Mergo nama itu doa. Kanjeng Nabi niku diberi nama Muhammad. Niku sing jenenge mbae. Ditanya karo wong Quraisy, "Loh kok jenengan jenenge Muhammad?" Kung mbae jawab, "Ayyuhmada fis samai wal ard." Aku kepengin sok putuku selalu dipuji di langit, selalu dipuji di bumi. Hari ini nama itu terbukti barokah nama Kanjeng Nabi akhirnya selalu dipuji di langit, selalu dipuji di bumi. Loh sampai bumi karo langit kita tukaran, Bu. Nggih. Perkara engkel-engkelan bumi ki muni ngit langit nyapa kowe karo aku ki jek ampuh aku. Lah kok iso milih aku duwe segara, aku duwe hutan, aku duwe lautan. Oleh kuwi aku ya duwe, aku duwe bintang, aku duwe bulan, aku duwe planet. Nah, tapi aku kan duwe Ka'bah. Terus bareng ngono langit, aku kan duwe Baitul Makmur. Aku ya duwe ning kene iki enek jenenge Baitul Makmur ning langit iki. Ning langit iki enek jenenge Baitul Makmur. Ki ning kene malaikat ki tawaf. Akhire bumi iki lah aku duwe sing makmuran duwe. Apa? Ning genku enek jenenge Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku duwe Kanjeng Nabi. Akhire langit niku kalah berdebat karo bumi mergo gak enek makhluke Allah sing ngalahne Kanjeng Nabi. Akhirnya terus langit berdoa, Gusti kula berdebat kali bumi kalah. Mila saking menika jenengan unggahne Muhammad supados kula dadi mulya kaya mulyane bumi. Akhirnya Kanjeng Nabi diunggahne ning langit, terjadilah satu peristiwa jenenge Isra Mi. Jadi Kanjeng Nabi iki mulya nang bumi, mulya nang langit. Bahkan Kanjeng Nabi niku mulyane awit jeng Nabi urung wujud iki wis mulya.
Maksudnya sadurunge Kanjeng Nabi diwujudne wis dipamerne karo Allah. Nalikane Nabi Adam berada di surga niku sempat bingung yo. Nalikane nyekel mripat Nabi Adam paham iki gawe nyawang. Nalikane nyekel lambe iki ge omong, nalikane nyekel irung iki ge ngrungokne apa ge ngambu. Nalikane nyekel kuping ge ngrungokne, nalikane nyekel tangan gawe jawil, nalikane nyekel sikil ge mlaku. Basa nyekel sitok iki mak-make onyil. Nyekel mak-make onyil lah. Lah kok Nabi Adam bingung, nak iki angge apa? Nak yang itoi angge apa? Linga-lingu lah iki pasangane endi iki? Masa Gusti Allah gawe gembok ra enek kuncine. Sampeyan paham to yo? Ya kowe kudu ngabang iki dulure Pak Matori wedhuk kuwi. Longge akhirnya diturunkan perempuan cantik jenenge Sayyidah Hawa. Akhirnya Sayyidah Hawa diwujud nih, terus malaikat dawuh ya iki ing kuwi ange iki. Langsung teng kitab diceritakne Nabi Adam langsung kepengen nubruk Sayyidah Hawa, mboten purun mpun ngoten Mas. Aja amen myuk lah piye di mas kawini? Lah apa mas kawini? Sholli ala Muhammadin isyrina marah, jenengan mau sholawat kangge Kanjeng Nabi Muhammad ping 20. Jadi mas kawini Nabi Adam kali Sayyidah Hawa niku membaca betapa agungnya Kanjeng Nabi, urung wujud wis dipamerne. Ketika Nabi Musa didhawuhi karo Allah, "He Musa, sapa sangka umatmu senajan sregep ngibadah, salat bengi ra pedhot ngibadah karo aku istiqomah, bahkan wis iso makrifat nang aku, tapi nalikane uripe kok durung tau nyebut jenenge Muhammad, adkhaltuhun nar, tak encepne ning neraka." Nabi Musa kaget, lho kok enek lho. Manusa mulyane ngalahne aku sampai umatku kok sregep ngibadah, kok durung tahu maca sholawat kangge Muhammad, kok dincepne nang neraka. Qala lajeng Nabi Musa matur, "Ya Rabbi wa man Ahmad." Gusti sinten Muhammad niku? Kok panjenengan dawuh lek umat kula sampai dereng mau sholawat kangge Kanjeng Nabi Muhammad, senajan sregep ngibadah kok jenengan lebet nang neraka. Wa man Ahmad, sinten Muhammad? Qala ma khalaqtu khalqan akramu alayya minhu. Musa, aku enggak gawe makhluk sing mulyane ngalahne Muhammad. Innal jannata muharramatun ala jamil khalqi hatta yadkhulaha huwa wa ummatuhu. Musa, swarga tak haram nih kangge umat-umat liya sadurunge Muhammad karo umate mlebu swarga dhisik. Alhamdulillah. Barokah Kanjeng Nabi, ternyata umat niku sing mlebu swarga Kanjeng Nabi karo umate niku menunjukkan kemuliaan Kanjeng Nabi, kemuliaan umate Kanjeng. Kanjeng Nabi ki masyaallah. Kanjeng Nabi ki pancen wong mulya tenan lho yu. Kanjeng Nabi ki mulya lahir, mulya batin. Jadi bentuk fisike Kanjeng Nabi ki sempurna, Bu. Sempurna. Kanjeng Nabi ki yo selawase urip urung tau angop. Urung tau. Blas. Ora kaya wong ini ilak nilu. Kadang ora trimo angop, yo lagi teko nang pengajian lungguh senden kayu rambutan kok ya wis turu. Lha kuwi ta, lagi lu kok wis ilang ngene to. Bolak-balik tak peseni lek ngrungokne pengajian aja turu. Mergo mati kirna loro, siji mati nyawane dijabut gak dibalikne jenenge mati bablas. Nomor loro enek mati nyawane dijabut tapi bar dibalik nih. Enek wong mati iki nyawane dijabut bar dibalik nih. Iku jenenge turu. Jadi wong turu ki mati cuman nyawane bar niku dibalik nih.
Mula nalikane tangi turu dongane alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin. Alhamdulillah Gusti jenengan nguripi kula malih sakwuse jenengan mateni kula. Dadi wong turu ki mati. Mula lek enek ibu-ibu ngrungokne pengajian kok turu berarti wonge. Mula yu lek enek wong sandingmu ngrungokne pengajiane Pak Lukman kok turu sampean ndang bawengok sing banter. Inna lillahi wa inna ilaihi ra. Iki diterusne apa diinepne? Mergo wonge mah. Aja turu. Lek enek ngrungokne pengajian turu berarti wonge. Mula lek sandingmu enek sing teklak-tekluk ndang tulung ndang wacakno surat Yasin mergo wonge arep Loh, Kanjeng Nabi ki tenan, Kanjeng Nabi ki angop perong tau. Dah tenan. Nuwun sewu Kang Malik. Kula nate mireng keterangan Mbah Yai Khairi Zamzam nggih. Abah Yai Khairi Habibi kula nate mireng keterangan. Mboten nate maos, mireng enek sing dawuh. Wong mulya ki pancen tetengere jarang ngangop. Kula niki bertahun-tahun niki kula kan kancane Kang Malik. Kang Malik niku sekolahe nginjil kula, Mas Kaji Malik niku dhuwur kula. Kula niki mondok teng Jampes niku bertahun-tahun nderekne putrane Kiai mboten nate sare. Dadi enten putrane Mbah Yai Malik niku bertahun-tahun iki gak tau sare. Wes jan lah kula niki termasuk sing nderekne khidmah mbaturi melek. Niku kula niki dereng nate menangi beliaune angop pirang taun. Lha nggih, putrane Kiai kula kok gak tau angop, tapi lek ngantuk ngapunten. Mripate niku mara-mara memerah ngoten, terus ngantuk ngoten tok. Ora kaya awake dhewe dilet. Wong ini ngarep gedang. Wong ini ngarep gedang. Lagi meleh delik ning botoan bareng kaya enek rene. Nih, Kanjeng Nabi ki ora tau angop yu. Kadang wong diateni melu yasinan lagi mlebu omah lungguh ya wis turu. Lho ngono lho segone metu kok ya enek ning nyanyen wong ngono kuwi. Iya, wong iki teko. Upluke kembangan apa polos? Polos tekku ngawur. Di Kanjeng Nabi ki saking mulyane ki ya Allah, angop iki dereng nate para hadirin. Pancen manusa dicetak mulya kalih Allah. Jeng Nabi ning anu yu. Selama urip iki diceloki laler rong tahu. Lalat itu tidak pernah menyentuh tubuh Rasulullah, Pak. Dijogo karo Allah. Ora kaya awake dhewe dilak-diluk jagongan ngene. Napa to yo laler ora gelem ngalih. Ini tenan, laler kok mimik. Enek sing angkrang, enek sing tutne gambreng. Wis Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ki mulya para mulya. Kanjeng Nabi ki lek pipis yo langsung ilang. Pipis sret ilang. Lah nyapa lho dijaga karo Allah. Mergo pipis Kanjeng Nabi mboten batal, mboten apa? Mboten najis. Pipis Kanjeng Nabi gak najis, kotorane mboten najis. Lah kok lek ora diilangi lek dideg-deg karo wong jaten. Dijaga, direksa karo Allah. Pancen sosok manusia istimewa. Ora kaya awake dhewe piye nguyuh seminggu ambune ndak ilang. Ini nyapa to nguyuh ning mucola seminggu mambu entoke uyuhe yutun iki. Yutun batin cangkemmu ngono. Wong nesu. Tenan yo. Masyaallah. Sampeyan delok ning kitab apa iki Sarai Bidayah niku lho sing awal niku. Masyaallah. Lho sing Nabi ki anu lho yo. Keringete ki
wangi. Ora kaya awake dhewe keringete peku. Jeng Nabi niku nate agemane nek keringete, agemane sahabat iki nemplek nang agemane Jeng Nabi. Bar niku agemane sahabat iki 40 dina iki wangine ndak ilang. Wah. Wangi, masyaallah. Awake dhewe nyai rek nyona bareng mangga nyun. Nah, dikai rek nyona mang menit nyai nek nyun. Jangan habis gak reksona-reksonan wis blas. Lah tenang. Sampai ada perempuan namanya Ummu Sulaim, niku lek Kanjeng Nabi sare ditenggo. Kula enek keringat yang menetes, ados gombal, disapet niku keringet sing ceblok niku, diperes dilebokne botol. Kanjeng Nabi nate pirsa, mbok ge apa? Kula damel campuran parfum Kanjeng Nabi. Masya Allah, keringet Kanjeng Nabi lho wangi. Wih keringete ndahne getiye. Darah Rasulullah itu istimewa, Mak. Masya Allah. Ono dadak enek uang di dalam tubuhku mengalir darah Rasulullah. Kelakuanmu adoh karo Kanjeng Nabi ngaku. Keringete kaya ngono mulyane apa meneh getiye. Getih niku kena gedalan setan, tapi untuk darah Rasulullah enggak iso. Jadi dari Kanjeng Nabi gak iso setan liwat niku ya jeri majrodam gak iso. Misalnya kene uang aku di dalam tubuhnya mengalir darah Rasulullah kelakuan yang demit nak. Ya mau ya. Oh, jong ngaku mesakne Kanjeng Nabi menggunakan nama besar Kanjeng Nabi tapi hidupmu penuh manipulasi, Masya Allah. Kanjeng Nabi ki pancen yo karo Allah digawe sempurna. Wah hayawan iki karo Kanjeng Nabi seneng yo. Dadi hayawan iki lek dicedheki Kanjeng Nabi mboten mlayu, pitiki langsung seneng. Kucing gak mlayu. Tenan, manuk nek Kanjeng Nabi ra mibur. Justru manuk mibur eruh Kanjeng Nabi mandap seneng. Macan dicedheki Kanjeng Nabi, seneng. Cara enek macan cedheki Kanjeng Nabi seneng. Kok enek macan di kerangkeng Kanjeng Nabi mlebu seneng. Ora wani menyentuh tubuh Rasulullah menyakiti. Istimewa Kanjeng Nabi ini, istimewa. Enek wong kok ngaku di dalam tubuhku mengalir darah Rasulullah. Wani apa ora kowe tak lebokne kandang macan. Ayo lek ora dikerakoti aja sembrono awakmu nggih nama besar Kanjeng Nabi. Manusia istimewa Rasulullah niku. Kanjeng Nabi ki ganteng. Orang cuma ganteng, ganteng. Nabi Yusuf kalah yuk, wong cara wajah ayu karo ganteng dilebokne degan iki. Allah gawe wajah karo ayu terus dilebokne degan iki. Niku sing separo disukane Kanjeng Nabi. Sing seprapat disukane Nabi Yusuf. Sisane sing seprapat didom wong sak alam donya mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Jaten. Kuwi kebagian seprapat. Ngono elek kedum ora rata, sing ayu-ayu seleh Jakarta, sing elek-elek diseleh Jaten. Ya Allah, sing ayu-ayu ning Jakarta Krisdayanti, Maya Estianti, Asanti, Puput Melati. Yuh, kok nglumpuk ning kono, sing elek-elek kok ning Blitar karo kene. Sumiati, Mujiati, Jumaiyah. Sumiati teko apa lagi? Sepurone ya tiyo. Mula Sayyidah Khadiijah jatuh cinta dulu karena apa? Rasulullah itu pancen secara fisik niku pancen sempurna. Bu. Wah, Kanjeng Nabi ki sempurna zahiran wa batinan. Batine istimewa. Kaya sing diaturne Mbah Yai Khairi. Kanjeng Nabi ki jeroane di sifat fatonah, amanah, sidik, tablek. Kanjeng Nabi ki pancen sempurna. Kanjeng Nabi ki Masya Allah. Mula Kanjeng Nabi ki sawabar. Mergo nyapa? Pancen di sifat fatonah niku lho, Pak. Nyapa ta awake dhewe gak sabar? Mergo ora cerdas. Wong ki lek cerdas sabar.
Nyapa Kanjeng Nabi dilokne difitnah dipaido gak marah? Mergo Kanjeng Nabi cerdas. Lho kok iso cerdas? Mergo Kanjeng Nabi duwe iman, duwe keyakinan sing kuat, dirasani dilokne difitnah dipaido itu mendatangkan pahala. Ning kene lho awake dhewe gak cerdas. Mula Kanjeng Nabi dilokne dipaido difitnah seneng mergo nyapa? Untung oleh ganjaran. Kanjeng Nabi sadar bahwa Allah ki dawuh Rabbana ma khalaqta hadza batila. Gusti jenengan dadosne apa iki ning donya ki ora nek sing percuma, kabeh enek hikmahe, kabeh enek manfaate. Termasuk jenengan gawe tangga jenengan gregetne nganyelne tukang maido, tukang mitnah niku sing damel Allah, niku enek hikmahe. Hikmahe untuk apa? Sebagai ladang mencari pahala. Mula Kanjeng Nabi ki sabar. Duh, sampean golek sabar kaya Kanjeng Nabi masyaallah. Pendak ajeng imami sholat subuh dipapak karo wong kafir, Kanjeng Nabi medal kon dalem, wong kafir meludah di depan Rasulullah. Cuk. Marah blas. Sesuk Kanjeng Nabi ajeng imami dipapak neh, didoni neh, cuk, marah blas. Hari yang ketiga, hari berikutnya, lha kok wong sing ngidoni iki lho ora ngidoni. Ngono iki bar sholat subuh Kanjeng Nabi takon, "Bat sahabat dalem Kanjeng Nabi, ora lho sing biasa ngidoni aku ki kok ora nyang ning ndi?" Enten apa Kanjeng Nabi kulino didoni ora penak. Anu Kanjeng Nabi sing biasa ngidoni jenengan niki dina sakit. Lara. Nggih. Lah kok tangan sahabat dipegang, ayo tindangi, ayo tindangi. Ya Allah. Sampeyan duwe tangga yu tukang ngidoni sampean. Terus sampe dikabari, "Yu sing tukang idone awakmu ning rumah sakit Gambiran." Piye lekmu jawab? Alhamdulillah. Muar wis muga-muga kek modiar. Kanjeng Nabi ngendangi, Masya Allah. Ya Allah. Mungkin Kanjeng Nabi niku nate, niku kula kagungan buku kisah para nabi dan rasul. Niku teng mriku diceritakne Kanjeng Nabi niku nate salat maghrib enten riwayat. Roh enek wong roh Kanjeng Nabi salat, wong kafir wangsul. Lha kok njukuk letong sak timba to. Akhire digombalik pas Kanjeng Nabi sujud saking gedhinge tiyang niki karo Kanjeng Nabi wong kafir. Lha kok letong sak timba ki dibelekne teng sirahe Kanjeng Nabi. Marah blas. Yo enek lho wong kaya ngono dibleki letong lho sak timba ndak nesu. Bari malah tangi cekekal berdoa, Allahumma di qaumi fa innahum la ya'lamun. Gusti beri petunjuk umat kula mboten ngerti. Lek ngerti mboten purun ngebleki letong nabine. Piye dibleki letong lho lah kok. Yo alah. Yo. Dibleki letong lho. Gek sak timbul. Iki cara Lukman sing ceramah sing diundang Pak Matori iki salah dibleki letong kira-kira piye ya. Paling teng wangi cekekal katamu kitek kuwi. Ora misuh katamu kitek kok misuh. Misuh ora ngono. Piye mbuh? Lah kok sing ngisor rambutan lah piye mbuh? Wong aku ora tau misuh. Wong aku lek muni katamu kitek mosok misuh. Katamu kitek. Katamu kitek kok misuh. Dengke. Dadi Masya Allah Kanjeng Nabi ki sabare. Nanti dilempari batu bercucuran darah Kanjeng Nabi ora marah. Sampai malaikat ijani sampai menjing Nabi beh jenengan kok sampai kaya ngoten niku pripun nek gunung tak jabute kula blekne ngene tiang-tiang sing ngantemi jenengan. Aja. Kanjeng Nabi ki sabare. Sampai enek wong Arabi niku nguyuh teng masjid lho. Sahabat wis kudu ndotosi ya. Lah enek wong kok merem-merem nguyuh ning masjid tur ngene. Wis to salelek wong jaten ora eneng kok ning masjid nguyuh ngono, mesti ning jedinge masjid to. Lha kok iki nguyuh ning masjid. Sahabat wis marah Kanjeng Nabi, aja, jarno. Niku jek nguyuh niku arep dicara-cara penake arep dikampleng. Karo Nabi aja, jek nguyuh engko lek dipedhot mesakne kuwi. Lho mergo wong nguyuh lek rong wayahe leren kok pedhot lara lho yu. Tahu apa ora sampean?
Pas kuyuh diceluk bojone, "Ton. Wis sampean pedhot apa sampean terus nisik?" Harus aja kok dadi penyakit aja. Engko lek wis bare diomongi, Bar ngoten diomongi, meneng lho kok ngalih to. Ora gelem ngepel. Kanjeng Nabi dawuh, Sayyidina Ali, awakmu sing ngepel. Kanjeng Nabi ki ya Allah sabare. Saiki dadi takmir nek cah cilik rame ngono wis. Kuwi putune sapa to kuwi? Kuwi mbahe pekok kok panjen kuwi. Kanjeng Nabi nek wong Arabi nguyuh ning masjid ndak marah kok takmir saiki. Nek cah cilik pelayan kuwi mbahe kowok panjen kuwi. Akhire mbahe krungu terus sesuk ra jamaah. Wis entek pisan akhire. Nggih napa nggih? Wong cah cilik rame ning masjid yo bene lho pancen bocah. Salat kok mikirne cah cilik lho. Jane sing beneh cah cilik apa sing salat? Lha bener salate mikir Gusti Allah kan ya ora roh cah cilik ta. Kuwi cara cah cilik beneh, ye salat kok mikirne aku. Ora ngono cah cilik. Salat ki mikir Gusti Allah, salat ki ya nyembah nang Allah, artine kudu angen-angen ngono lho. Iya kana butuh ya kudu ngerti artine kuwi. Lah kok mikir aku ye. Duh Kanjeng Nabi ki masyaallah. Tong pojokane pasar Madinah nek wong kafir, matanya buta. Tiap hari itu mencaci maki Rasulullah. Wes ngelak-ngelakne Kanjeng Nabi, marah mboten. Suwene 2 tahun wong ngemis ning pojokane pasar Madinah yang matanya buta, yang tiap hari mencaci maki Rasulullah, niku tiap hari diteri sarapan. Kuwi lho Kanjeng Nabi. Ngelak-ngelakne iki lho. Diteri sarapan bendina lho. Apik enek umpang kok ngelok-ngelokne lho bendina teri sarapan. Lah wong jaten ditonjok ya ora becek to. Yo. Kanjeng Nabi ki lho dilok-lokne bendina becek. Dilok-lokne ki lho sing ngelokne dibeceki. Peh. Lah kok kene iki enek modele lek ditonjok ditampa lek wayahe becek etok-etok lali. Wonge teko wong ini cedeki botoan. Lah suwine 2 tahun iki diteri sarapan. Ngono ceritane didulang pisan. Wah. Masya Allah. Akhirnya mbok entuk 2 tahun Kanjeng Nabi sedo, mbok sedo sing dulang diteruni Sayyidina Abu Bakar. Entuk sak dulangan ditawamplek cetuwer. Sapa sing dulang aku? Sing dulang aku duduk, sing biasa dulang wong nek dulang alus. Lek segone atos dipamah dhisik terus didulangne aku. Lha iki sego atos kok jejelne aku diangkreng kamu sapa? Nangis Sayyidina Abu Bakar. Mbah, sing dulang jenengan nempun sedo. Lah sapa sing bisa dulang ya sing bendina jenengan caci maki jenengan hina. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya gentan wong misi nangis, boso nangis ikrar asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Akhirnya masuk Islam. Dah, kuwi lho Kanjeng Nabi kaya ngono kuwi sabare. Dilok-lokne kok gak tau nesu. Lho saiki nek wong aku turunane kok penggane ngelok-ngelokne wong. Lho Kanjeng Nabi ki lho dilok-lokne ora tau nesu. Lho saiki nek wong aku keturunane penggane ngelok-ngelokne. Ya Allah. Kanjeng Nabi niku pancen uswatun. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh pada pribadi Rasulullah betul-betul ada contoh yang baik. Mula Kanjeng Nabi dilem karo Allah ki ya mek akhlake niku lho yu. Laqad mboten wa innaka la'ala khuluqin azim. Sak temene sliramu Muhammad, akhlakmu ki ning dhuwure akhlak-akhlak sing apik. Lho nggih, dadi Kanjeng Nabi ki dilem karo Allah ora apa-apane. Kanjeng Nabi dilem karo Allah ki akhlake bolak-balik. Wong iki diarani apik karo ora ki ora mergo ngibadahi, wong iki diarani apik karo ora mergo akhlake. Wis to ning jaten nek wong sregep ngibadah, salat 5 waktu ra pedhot, qobliyah ba'diyah ra pedhot, salat sunah ra pedhot, poso wajib ra pedhot, poso sunah istiqomah,
pendak Sawal mesti nyawal, pendak Senin mesti nyenen, pendak Kemis mesti bolak-balik umroh, bolak-balik kaji, tapi lek akhlake elek panggah diarani wong sampean duwe tangga sruwegep ngibadah. Tapi lek rewang ki maido ae. Api apa nyek? Wi api apa nyek? Wonge teko ing cedheke wit gedang. Sampeyan duwe tangga ngibadahe pih ontang. Tapi lek rewang iki jan sakmono wong ora ning sing bener. Akhirnya nek sing tenan lho, kuwi jan lek ngomong ning ibadah, sak kecamatan Kandat sregepe, masalah wis andi lak muni, heeh, tapi cangkeme kenyih kuwi ya. Lho tenan wong diarani apik ora ki mergo akhlake, ora mergo kualitas ibadahe. Sampeyan duwe tangga sauge. Omahe tingkat, tumpakane roda papat, sepatune mengkilat, omahe dijogo apa? Saking apike ngalahne teke Rafi. Sampeyan ditangga saugih tapi lek pedhok tangga ki ora tau gelem takon. Angkuh, anggak wi api apa eyek. Wong sak jaten mesti ngrasani. Kuwi lho wong saugih, heeh, tapi selawase urip lara untu. Nak ana. Wong iki darane apik elek iki ora mergo apa-apane. Mbok kondang ceramahi to. Lek ceramah ki YouTuber iki lek ngetutne akeh kondang jenenge Pak Lukman. Tapi lek ceramah mulih ra digawani berkat ki nesu. Kuwi apik apa elek? Wong iki teko. Wong iki klambine apa? Wong iki madhep ngalor. Mula engko Pak Matori ora sak kok gawani berkat aku, ora nesu aku. Jajalan ra percaya. Bar Pak Kaji Malik tak WA, kok nemen-nemen Pak Matori. Seneng. Wis ta yo sampeyan kagum karo wong sing duwe akhlak. Mula sering tak aturne nyapa to Kanjeng Nabi kok ora diturune ning tanah Jawa. Nyapa to? Mergo wong Jawa tibakne wis duwe akhlak yo. Lho, wong Jawa ki sampean delok teko bahasane tok goleki bahasa ngalahne wong Jawa ora enek. Wong Jawa ki kan biyen wis diakhlak. Mula lek enek wong urip ning tanah Jawa kok akhlake elek, wong Jawa ndak patek demen. Wong Jawa ki diakhlak lho bahasane ketok. Lho, basa sing ditata krama ki termasuk basa Jawa lho. Bahasa Indonesia ki ya penting lho, tapi ora ditata krama lho. Bahasa Indonesiane mangan ki mek sitok makan. Sampai kok mangan lak makan. Bapakmu di mana dik makan, ibumu makan, adikmu makan, anjingmu. Jadi bapake karo kiri iki padha. Kuwi lek wong Jaten duwe tata krama dahar, nedha, nedhi, maem, mangan, nguntal, mbadok, nyekek, nyosor, njeglaku. Bapakmu ning ndi, Nduk? Bapak tasih dahar iki wong Jaten. Ibumu, ibu nggih dahar. Adikmu gak oleh karo wong Jaten dahar. Anak ki ning isore wong tuwek derajate. Adikmu ning ndi? Adik tasih maem. Ya Allah wong Jaten. Lah kirikmu ning ndi? Lah nika dahar kali ibu nika. Wani ora ngono kuwi? Ora wani, tapi lek bahasa Indonesia wani. Lha iki lho wong Jawa iki tenan duwe akhlak. Sampeyan ngono ombokmu ngonokno. Ibumu ning didahar, anjingmu lah kae dahar karo ibuke. Ngonokno sampeyan lak giemplang karo mbokmu kowe. Bocah ra diaturan. Mboke dipadani karo kirik. Bahasa Indonesia ini turu ki ya sitok mek tidur. Sopo kok turu ya? Bapakmu tidur, adikmu tidur, kakakmu tidur, anjingmu wong Jaten sare, tilem, bubuk, turu, batang, dekok, ngorok. Bapakmu sare, ibumu sare,
adikmu gak oleh karo wong Jaten Sari iki wong Jaten. Anak iki derajate ngisore wong tuwek, adik tasik bubuk ya Allah wong Jaten lek apik. Lah kakangmu sing ora tau salat subuh kene dilani kok batang niku. Lho tenan yo, tapi bahasa Indonesia penting lho. Karena bahasa nasional, tapi yo kuwi gak ditata krama karo sapa kamu. Kamu dari mana ya? Kamu dari mana Bu? Kamu dari mana Dik? Wah apik kamu dari mana anjing? Yo jalek wong Jawa, jenengan, sampean, awakmu, kowe, raimu, diangkrengamu, prejengamu, diapur. Yo sing rawuh mriki tak peseni duwe anak dijak omong basa Jawa mergo lek diulang basa dijak omong basa Jawa berarti ngangge tata krama kuwi perintahe Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh adibu auladakum wong Jaten putrane diulang tata krama. Lah basa sing duwe tata krama tibakne basa Jawa. Mula-mulang anak ngejak omong anak ngangge basa Jawa niku hukume sunnah. Yo Jawa. Jawa. Gaya. Biyen ning Jaten iki lek nyeluk anake Dik, Rene, Nduk, Rene, Nduk, Rene. Rene ditimbali kok Rene. Saiki ndok kemenyek. Dik, sini. Sini dipanggil Mama. Mama, ada apa Mak? Minum susu dulu pio. Raini tajin susu lah ngono. Woi, wong teko. Saiki jan kemenyeke masalah. Bu Jawa. Anak iki lek dijakmu basa Jawa karo mbahe iso raket. Oleh dijakmu bahasa Indonesia karo mbahe renggang, mergo mbahe ra gudak bahasa Indonesia. Akhirnya putune playon delian bae menging nggih bahasa Indonesia ya ruwet. Le. Jangan mendelik di situ. Nanti kamu terkena beling loh. Lha iki ngomongne tata krama lho, ngomongne adab, ngomongne Kanjeng Nabi, ngomongne akhlak ngono lho. Basa sing duwe akhlak iki basa enek sing karo anake bahasa Indonesia. Wangi ya teko. Gawe kacamata apa ya? Aku pengen ngaji ning Tulungagung, wangi kacamata apa ya? Lah kok sing kacamata dicowopoti to. Jawa. Yo. Jawa. Krana basa Jawa duwe tata sering tak aturne to. Anak-anak panjenengan wong Jaten iki saiki ora eneng anake sing ora sekolah. Enten mboten gak eneng anak iki lek sekolah kok lek iso bahasa Indonesia. Mula sering tak atur nih Bapak Ibu guru, tolong anak didik panjenengan di sekolahan ajak bicara pakai bahasa Indonesia. Wali murid ngapunten tulung putrane teng dalem dijak omong basa Jawa. Krana basa Jawa ki basa sing duwe tata krama. Dadi bener dawuh Mbah Said Akil Sirat. Jeneng Nabi gak turun ning tanah Jawa pancen wong Jawa ki wis duwe akhlak, Pak. Wong Jawa ki mbasakne awake dhewe gak oleh kok. Waalaikumsalam. Teng pundi? Anu kula tasik dahar. Bas awake dhewe didahar-daharne. Anu niki kula ajengi siram. Adus Madyang. Ki aku jek Madyang ngono lho. Aku jek adus. Lho wong Jawa ki mulyane awake dhewe ki gak oleh lho Pak Bu. Teko bahasane lho wis ketok. Sama lihat dari ini banyak orang yang ngunggul nih awake dhewe. Saya lahir dari si fulan. Dalam tubuhku mengalir darah biru, dalam tubuhku mengalir darah kenarok, ken dedes sampai kentol. Saya kira wong iki bangga dengan dirinya sendiri. Lek wong Jawa, gak iso, gak oleh banggane awake dhewe iki lek wong Jawa nyak oyeh. Tata krama iki lho. Yo. Mula sampeyan iki banggalah awake dhewe dadi wong Jawa. Mula ulama iki lek golekne ulama kaya ulama Jawa ya. Teng Blitar niku enten ulama besar alumni Pondok Lirboyo. Kondang sampai sakniki makome keramat. Namine Mbah Yai Dimyati. Wah, Masya Allah.
Rumiyin iki ceritane bapak kula niki Mara Sepah niku umure ya pun 86. Dadi menangi. Beliau niki lek melampah niku senengane mlipir liwat pinggir katik ndingklu. Lho. Ulama Jawa lek mlaku ki ndingklu ngene. Saiki enek wong rambute pirang ngalung serban kacamataan lek mlaku ki petentang-petentang. La ilaha illallah. Ngono lho ngaku putune Kanjeng Nabi. Mlaku. Lek ulama biye ya Allah. Terang jenenge Mbah Dimyati Bu. Wah, dhek iki gak tau ngelakne wong tamu njaluk syarat apa disukani. Lha tenan. Ora tau nolak tamu. Sampai enek wong wedok nyambut gaene ya lho. Wong wedok sing nyambut gaene ho he. Wong wedok sing nyambut gaene makan manuk. Enek to makan pitik kan enek to nyambut gawe makan pitik enek to. Enek wong wedok nyambut gawe makan manuk. Non kuwi njaluk syarat niku tengene Mbah Yai Dimyati niku disukani, Pak. Artinya apa? Pancen duwe akhlak kok mau gelakne tamu kok. Lho kok semer Pak Lukman. Biyen daleme niku lek enek tamu niku numpak bis, niku terus numpak ojek nuju daleme beliau nih. Lah kula duwe kanca niku sakniki Dik Sugeng niku tukang ojek, tukang ngeterne rono. Njaluk syarat. Lah kula duwe guru namanya Gus Malik. Wah, kuwi tamu kaya apa diladeni. Guru kula namanya Gus Malik niku jampes, masyaallah sabare. Sampai kula niku disowakne bapak kula mondok teng Jampes. Anu aja ngaji dhisik, kono ning Kediri delok film dhisik. Engko ben kerasan. Pengurus iki kok sampai mara tangan ning ngene santri. Dungkane. Wah, masyaallah. Saiki enek kiai ini malah jotosi murite ya. Ngono ya ngaku turunane Kanjeng Nabi. Lho Gus Malik duka sanget lah enek pengurus kok sampai nglarani santri dukane karo Gus Malik. Masyaallah. Kiai Jawa iki ya Allah. Lah Mbah Sunan Bonang, Mbah Sunan Kudus ini ya saking hebate to. Sampai wong Kudus diomongi, wong Kudus awakmu lek kurban aja mbleh sapi. Kok lek mbleh sapi ada umat lain tersinggung. Ya kuwi umat Hindu. Mergo wong Hindu itu menganggap sapi setengah dewa. Sampeyan ning India numpak motor nabrak sapi bermasalah. Lek ning Indonesia gak masalah. Lek ning India bermasalah. Mergo wong India itu mayoritas Hindu. Mergo wong Hindu nganggep sapi setengah dewa. Mula nalikane kurban wong Kudus iki gak oleh mbleh sapi. Aja enten apa Kanjeng Sunan Kudus mesakne wong Hindu kok perasaane tersinggung. Oleh awakmu mbleh sapi kurban wong Hindu muni ngene, "Yo, pangeranku nyembelih." Akhire karo Mbah Sunan Kudus kon kurban kebo. Lho, wong biyen, ulama-ulama dulu itu menjaga perasaan orang, menjaga hati orang, akhlaknya luar biasa. Niku niru Kanjeng. Kadang tak ngen asli niki sing jan zuriyah Kanjeng Nabi kira-kira ulama-ulama Jawa iki lho. Karena akhlaknya jan masyaallah, kiai-kiai mbiyen nih mengedepankan kesabaran, mengedepankan moral. Oke, mula Kanjeng Nabi ora dituruni ning tanah Jawa, tapi dituruni ning tanah Arab. Dari sini bisa kita tarik kesimpulan, mula wong Arab ki mbiyen diarani wong jahi. Rusak wong Arab ki biyen yu apa meneh wong wedok ra enek regane. Zaman jahiliyah kok enek wong wedok men. Wah, karo sing lanang turokne kandang unta. Mergo jere wong jahiliyah men ki kotor, menjijikkan, membawa penyakit. Nek sing wedok men seminggu ya seminggu turu karo untane. Oh, 3 dina dibengoki. Piye, Mak? Wis urung. Apa rupane Mak abang? Kok 5 dina piye, Mak? Jek telaret-telaret coklat. Golek wis 7 dina piye Mak wis bening ki ya mulya berarti wis suci. Dadi lek men dikeloni untane lek suci dikeloni bojone kuwi jahiliyah. Saiki nek ning Jaten wong men turune kandang wedhus. Tanggah dikeloni. Lho tenan, biyen sampean ngaji kalian ora?
cilik diceritani ngaji. Anu lho Nduk, jaman jahiliyah lek enek bocah lahir wedok mesti dipak. Gak paten regane wong wedok iki. Ning basa Kanjeng Nabi diutus sampe lak dimulyakne karo Kanjeng Nabi. Aku tak takon, sing oleh gawe perhiasan emas laki-laki apa perempuan? Lho wong lanang gak oleh. Sampeyan gawe emas tuh, gelange sing gedhi, kalunge sing gedhi. Ben nyapa kelihatan terhormat, mulia, anggun. Rasulullah mulyakne wong wedok. Wong lanang gak oleh gawe emas, wong lanang jatahe nukokne emas. Dadi jenengan iki lek metu-metu pengajian gelange dingge karo dilak-diluk jam pira ya? Jam pira iki yahmene Pak Lukman nek urung teko-teko iki. Lah sandinge kalunge gede langsung dicepat sitok embuh saumuk aku. Lah kok rong on to metune iki. Lho Kanjeng Nabi sing mulyane, mula wong lanang aja gawe emas haram. Silahkan perempuan. Wong rabi iki sing entuk mas kawin, laki-laki apa perempuan? Samane arep rabi wong wedok kudu mas kawini, Pak. Niki perintah Kanjeng Nabi niki. Mulya sampean. Surga itu di bawah telapak kaki ibu apa kaki bapak? Lah nyapa mergo kakine bapak nyelepor pecah-pecah. Jadi surga itu di bawah telapak kaki ibu. Ngosok mau muni rangeng ya mau. Lho iya. Lho, iki Kanjeng Nabi biyen wong wedok iki ino saiki mul. Niku Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi saking sayange karo wong wedok dawuh, enek perkara telu sing tak senengi, salat, wangi-wangian, yang ketiga perempuan. Saking mulyane wong wedok. Wong wedok itu disebut 3 kali. 3:1 loh. Kanjeng Nabi sinten sing kedah kula bekteni, sahabat matur teng Kanjeng Nabi, ibumu. Lajeng sinten Kanjeng Nabi, ibumu. Lajeng sinten Kanjeng Nabi, ibumu. Lajeng sinten Kanjeng Nabi, lagi ibumu perempuan, ibumu perempuan, ibumu perempuan, lagi bapakmu. Gitu. Jenengan iki dimulyakne. Lah nyapa jenengan dimulyakne? Lho pancen jenengan iki duwe perkara telu sing gak iso dilakoni wong lanang. 1 meteng. 2 nglahirne. Nomor 3 nyusoni. Iki bapak-bapak iso apa ora iki? Gak iso. Sing meteng ya wong wedok, sing nglahirne ya wong wedok, sing nyusoni ya kadang nyusoni wong loro. Jadi Kanjeng Nabi sing mulyane. Saking mulyane wong wedok, Kanjeng Nabi iki memberi penghargaan hebat. Al-mar'atu imadul bilad. Wong wedok iki cagake rumah tangga. Wis, pokok wong wedok rusak rumah tanggane ya. Pokok wong wedok salihah rumah tanggane ya apik. Sampeyan iki karo Kanjeng Nabi cara bangunan diibaratne cagak. Wis. Omah iki sing marakne rusak cagake. Rumah tangga iki sing marakne rusak ibu. Wis, sampean dadi cagak. Yo. Dadi perempuan yang baik. Golek sampean baik rumah tanggane ya. Anak apik apa ora iki tergantung cagake kuwi lho. Mula sampai perempuan itu disebut surga itu di bawah telapak kaki ibu. Kaki sampean iki lho gendong anake digawa nang ndi, sikile digawa nang ndi. Lek anak sampean kok gawa nang swarga ya mlebu swarga, lek anake digawa nang neraka ya sing iso nggawa anak nang swarga iki sikile ibuke iki lho. Nabi Nuh ki hebat tapi anake nakal. Lah nyapa ibuke nakal. Lho nabi kalau dia anak ya enggak apik, mergo ibuke enggak apik. Fir'aun iki elek-eleke wong, ngopeni anak dadi nabi kok jenenge Nabi Musa. Padahal Fir'aun iki bajingan tengik, saking suwene elek bajing sampai Fir'aun iki ngaku dadi pangeran kok elek-eleke wong to. Ana rabbukumul a'la. Iblis ki elek ora tau ngaku dadi pangeran, tapi Fir'aun ngaku dadi pangeran. Lha elek-eleke wong to. Ngopeni bocah kok dadi nabi. Lah nyapa? Mergo garwane Firaun iku wanita sholihah. Jenenge Sayyidah Hasiyah. Yo. Sampeyan kuwi gak. Sampeyan kuwi
Wis to, wong lanang ki nakal kaya apa, pokok cagake cik setia, utuh. Wis to wong lanang ngapunten ngrenteng ngapunten wedokan. Pokok sing wedok cik setia, utuh. Wis to sing lanang selingkuh, pokok sing wedok cik setia utuh. Tapi lek sing wedok sing selingkuh ambruk kuwi. Mergo cagake sampean kuwi cah. Nek bojomu takon sing ngaji ngene Pak Matori sapa Bu? Pak Lukman. Apa judule? Judule? Lha mula Pak sampean tingali. Iki kok enek wong lanang lungguh ngarep kumpul wong wedok-wedok iki blok apa ki mau? Sampeyan lho mek wong pira? Bi, modelmu ya ngono ya menyuk ning ngene kuwi. Nungguin iku wong wedok ya enak ya ngono. Dong kancane ning mbuyi kok ning ayem dhewe iki. Iki apa kancane Pak Matori? Ya enak saling cagak iso senden. Mula sampean tingali wong rumah tangga iki rata-rata sing mati dhisik lak sing lanang. Ning jaten iki rondone karo dudone akeh ndi? Lho nyapa kok sing mati dhisik sing lanang, sapa muni ngenes ngono. Lek sing sedo sing lanang cagake jek enek, lek omah cagake jek enek rasa apa ora? Ini bentuk kasih sayang Allah. Lek sing sedo sing lanang, sampean delok kiwa tengen omah lak resik. Jero omah resik, kamar resik, pawon resik, umbah-umbahan tuntas, kora-koran tuntas, cagake jek enek. Anake sekolah disawang pantes. Baju dimasukkan, baju disetrika, cagake cek enek. Ya jalak sing mati dhisik sing wedok bayuh kiwa tengen omah wis njombrung. Wis kamar tamu bleduk tok. Kamar iki lho jan koyo susuh manuk lho. Ya Allah sing lanang iki ndelek sempak ning meja makan. La ilaha illallah. Kora-korane seminggu mek dikomtok, umbah-umbahan seminggu dikomtok. Ya Allah. Anak iki dolan umbele meler ora kopen. Sekolah klambine ra disetrika ya ora dilebokne. Dilalae suwale gak dislerekne. Akhire kacuke metu. Lah nyapa mergo bapake ora tau mikirne kacuke anake, mikirne kanyuke. Iya ora yu. Wes anak iki lek wis ditinggal ibuke jan ngenes, dan wis bapake ora ngurus. Nah, kowe muni betul kowe. Mula akeh rondo-rondo ki lek ngopeni anak sukses. Mergo rondo kuwi cah. Sampeyan wingi diberitakne teng TV One, enek mbok rondo niku wedok. Lah ya bener apa salah? Ya aku meneh nek rondo lanang kuwi menteleng, rondo wedok ya bener no. Enek rondo wedok niku ora duwe bojo. Niku teko Lampung, Mbak. Anake 12 cilik-cilik sing kakung sedo. Lha kok gak rabi neh, lha kok anake 12 digedhekne Pak polisi, Pak tentara. Lha kok sing 10 ki dadi dokter, sing loro gak dadi dokter kok dirabi dokter to. Akhire dilebokne ning TV One. Karena apa iki hebat. Yang ini ki rondo lek ngopeni anak rusa mergo cah. Teng Blitar niki enten anake sing nomor 2 ki dadi manten. Kula dikene ngaji, lha tibane niku rondo. Pendamelane mek bakul brambang ning pasar Blitar, pasar Mlingi. Bakul brambang. Bakul brambang. Bakul brambang. Ora ngonceki brambang. Lek ngonceki brambang saiki sak kilo 700.000. Nah, kuwi wikinane wis meh leren dadi penceramah. Kok penak men ngonceki brambang sak jam 700.000. Lah batinku 3 jam wis 2.100.000 aku. Lah iki ngaji pirang-pirang jam Pak Matori ya urung genah. Karuan ngonceki brambang aku ngono. Anake cilik-cilik 3 niku sing kakung sedo, pendamelane bakul brambang lho. Lho kok anake digedhekne, ya Allah Mas polisi, anak sing pertama iki daftar akabri katut.
Sakniki pangkate letnan kolonel dinese ning Riau. Anak yang kedua niku PNS dinese ning DKI Jakarta, anak buahe Pramono Anung. Dadi manten niku sing kon walimah kula. Ki lho rondo nek ngopeni anak rusa mergo perempuan itu memang tangguh, Masya Allah. Tenan, mula sampean jadilah wanita solihah ben anake solih bolak balik tak aturne anak rasa dikongkon salat. Pokok ibuke salat. Anake gampang melu ibuke apa bapake? Delok kuwi apa nek sing mangku anake sitok iki. Wis lungguh ngarep. Delok niki lembake, anake mangku iki lho. Kuwi jan modelmu kok senengamu karo cagak to iki. Lah, sampean ngadek ngene, Mbak. Kuwi anak sampean kok lek melu ngadek, mergo anake gampang kelet ibuke niku lho. Anak sing anake turu bareng. Kok sampean ngadek ngene, anakmu ya melu ngadek. Pancen gampang melu ibuke. Mbok kon ngalih ya moh, ngalih. Kula gedane Pak, moh. Ibu salat lho, aku ya salat. Sampeyan Allahu Akbar, anakmu lek melu, wah. Sampeyan maca Fatihah, anakmu ya sampeyan rukuk. Lho tenan. Pesenku wong jaten aja enek sing gak salat. Mergo sampean ki cagak, elek-elek ibu ndak salat, ngapunten sampean secara perlahan kaki panjenengan beto anake nuju nerakane Allah. Mula surga itu di bawah telapak kaki ibu. Kakine ibu iku arep digonang di anake iki. Salat. Lek ibu ora salat, kuwatir anake yo ora salat kuwi. Mula lek rewang maghrib mulih usume maghrib aja becek. Usume wong ning jaten saiki diumumne lek maghrib wong mantu dikai tulisan untuk sementara becek ditutup. Buka lagi setelah sholat isya. Biyo amplop piro sing ucul iki engko. Lho nggih. Salat nggih. Mesakne anake, anak ki ning omah niku 24 jam lho, Bu. Jeling-jeling, sing 7 jam digawe turu, sing 17 jam digawe nyawang bapak ibu. Aja pengen duwe anak apik ngapunten lek bapak ibu enggak apik dhisik. Dirungokne aja pisan-pisan ngongkon adus anak lek ibuke rong adus. Le siram, ibu yo rong siram. Tak tuapuk genten kuwi kok. Awake dhewe ngongkon anak adus jenengan kudu pun siram, Bu. Jenengan ki dicontoh anak disawang anak. Ngono lho. Mula cah biyen iki sing diwedeni ya bapake, pancen bapak biyen ki ya ampuh. Lho anak biyen iki lek nakal ya nakal, tak omongni bapakmu kapok. Wedi wong bapake ra nakal. Langgar deh. Radang budal tak mau nih bapakmu budal wong bapak sregep ning langgar. Salat. Radang salat tak mau nih bapakmu wedi mergo bapak sregep salat kok. Lho gelut terusno. Lek gelut terusno tak mau nih bapakmu wedi mergo bapake ora tau gelut. Loh, nyolong jambu mudun. Ora mudun tak mau nih bapakmu langsung mudun wedi mergo bapake nek dicontoh gak tau nyolong jambu. Bapak zaman saiki lho nyolong jambu mudun ora mudun tak muni bapakmu. Lah kok malah muni omongno. Lah kuwi to bapakne dhuwur go kresek kuwi. Bu salat nggih. Mergo jenengan kuwi cagak. Lha tenan. Mula bolak-balik tak aturne aja enek wong wedok ning jaten metu ka omah gak nutup aurat. Anak ora usah dikongkon nutup aurat, pokok ibuke nutup aurat, insyaallah anake nutup aurat. Karena sing bedina disawang ki wong tuane. Nah saiki ora ya anake diterang TP ki kudungan malah ibuke ki ya Allah. Gawe celana SMS silite metu sithik. Nek sing SMA silite metu akeh, kadang celana SMK silite metu kabeh. Rambutnya dirimbonding disemir innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Anake digonceng numpak sekupi dideleh ngarep, ibu elek lungguh rodok ndegek, kaose ketat, celanane ketat, akhire kaose munggah, celanane mudhun. Lah kok kathoke metu enek tulisane RP 2000 to. Sing dicontokne anak ki lho apa? Bu, aurate ditutup nggih.
Jogo anake awake dhewe aja sampe mlebu neraka. Tenan. Sampeyan iki Agustusan arep melu kegiatan apa melu wae. Tapi lek sajake disawang anak ora pantes aja melu to lah. Mesakne anake. Kok malah ibuke melu karnaval karo joget. Ho a ho. Ho a ho. Lha ngono iki dicontoh anak disawang anak pantes apa ora? Gue ibuke karo ho a ho karo dulan. Ning ini enek ning miyak ho a ho enek. Kata. Iyalah, sok ben enek yo miyak ya. Lho, sapa muni miyak iki? Kuwi malah enek sing muni sapa sing muni kadung latihan bareng iki. Lah terus sing ditontone anak om, lho kok ibuke malah ya Allah. Kok ora mesakne anake to. Nek karnaval joget ning Jaten yo miyak. Miyak. Juh kere. Yo aja miyak. Oh, winginane kula ngajini Trenggalek lho Pak Lurah tak omongi, Pak Lurah sok ning akhirat. Enek wong mlebu swarga. Lah nyapa enek eri ning dalan karo wong niku disingkrihne. Karo Allah ki diapresiasi, dilebokne swarga. Mergo nyapa wong niku menakne wong liwat, mergo enek eri ganggu wong liwat disingkrihne. Akhire wong liwat penak. Lho gara-gara menakne wong liwat iki mlebu swarga kok. So enek kira-kira wong Jaten muga-muga ora enek. Mlebu neraka nyapa mergo melu karnaval ganggu wong liwat. Miyak apa ya? Loh kok panggah miyak? Panggah miyak? Panggah miyak hoa-hoe. Nek mlebu neraka panggah miyak. Miyak. Iyalah embuh. Nek mboten miyak tapi ndelok sami ugi sami mawon silit babi dientup. Ya jan niyak. Lah Pak Lukman ora tau ndiyak, blas nek nginceng. Nek nginceng kan mripate nitok, tutune nyeparo. Aku ora tau ndelok blas lek pas ngaji ning dalan terus roh ngono terus nglirik mek ngono tok. Loh, senam iki olahraga lho Bu nggih. Olahraga itu boleh diperintahkan agama. Tapi tulung to lek senam iki golek onggen tertutup to. Aja ning pinggiratan ya Allah, disawang anak ra pantes. Kaose ketat, celonone ketat, joget ning pinggir dalan. Ki kodoke ketok meringis. Anake wis duting, Bu odokmu lho. Odokmu tok meringis lho, Bu. Ngono ki enek wis senam ning pinggir dalan. Lha kok ibu-ibu dideleh ngarep, lha kok mburine iki kok bapak-bapak to. Iki ge apa-apaan, dadi bapake ketoke joget tapi nyawang ngono ae. Kuwi enek tenan kuwi. Sampe nek senam-senam nggene tertutup aja campur lanang karo wong Nabi Sulaiman niku lho. Kok kudu mlorot dadi iki. Lah ya kuwi anggitku mah aku teko kan mangan sik. Aku ya wis seruh ning kono ki wis cepak. Lha ngene iki akhire wetenge kosong ning sarung gampang mlorot. Ya gimana mangan ya iso icet. Lha kula winginane teng pundi teng ngaji teng Medion apa piye ngapunten terus dalune niku teng apa mboten. Kula napa niku jenenge dalu ngene teng Trenggalek. Lah pagi niku kula kudu ngaji ning Medion. Ngapunten, akhirnya kula nginep teng hotel. Lah pas ning arep hotel iki lha kok enek wong senam. Ngono ki kok lanang karo wedok iki dadi sitok. Gek sing lanang seleh mburi peh aku mbaten karo aku miyak ya mending ngene. Ayo cara aku miyak ya mending aku. Gek wong-wong kan gak ngerti lah aku kiai. Aku cara miyak mending iki aku.
Jadi aku nyawang kon dhuwur hotel, aduh cocok aku. Iki apa-apaan ya Allah. Sampai Nabi Sulaiman apa Nabi Dawud nggih. Pesen ning putrane, "He anakku, la tamsi khalfal mar'ah." Kowe aja pisan-pisan mlaku ning mburine wong wedok. Kowe luwih apik mlaku ning mburine macan. Lah nyapa ngapunten tibane setan iki sing akeh iki dipasang ning bokonge wong wedok iki. Duh, tenan. Dadi lek senam ki aja ning mburine wong wedok iki nyetan tok ngene iki. Lah iki nyawang ora nyok mending. Piye nyok men miyok apa ya? Aduh wis sembuh pisan. Pak Matori sampean gak nek pengajian apa miyok. Miyok. Kalau ning Blitar enek, ibuke iki melu karnaval. Anake jengkel dipengen aja melok to Bu isin aku. Aku sekolah ning sanawiyah digojolke ibumu muacak anu. Akhirnya anake pegel ibuke melu karnaval joget anake ngentuk nimburi ibu pekok. Ibu pekok. Ibuke dipekok-pekokne terusan. Nih, miyok apa ya? Ya Allah panggah miyok. Sapa muni kadung urunan bareng ini. Nggih, mergo jenengan kuwi cagak, Bu. Diling-iling jadilah wanita sholih. Insyaallah lek anak, lek ibuke sholihah, anake sholih mergo jenengan cagak. Bu. Cagak ki ning omah apa lunga? Bu, sampean ki cagak, omah ki lek ditinggal cagake ambruk apa ora? Sampean tak jaluk jangan kemana-mana. Sampean nyambut gawe silahkan, tapi pulang. Nyambut gawe ning Kuda Garam mulih, dadi perangkat desa mulih, dadi guru pulang. Mulai mbok tinggal suwi ambruk omahmu. Ngoten lho. Munjing Nabi ki mulyakne jenengan, jenengan ki cagak kok. Kan genah to lek cagak berarti ning mulyakne jenengan. Awake dhewe Pak sing nyambut gawe. Sing golek duit awake dhewe, aja kuwi mbok kon golek duit. Dadi wong lanang iki sregep nyambut gawe, aja ngumpulne layangan. Mak layangane dipanjer mancing. Enak ning jaten ngono kuwi. Kalau wong iki lungguh ngarep. Wong iki wong 5 apa wong 6? Loh, wong wedok iki tak duduhi, Pak. Wong wedok iki kelemane ning duit. Wong lanang kok ngebleki duit wong wedok digdaya sampean. Tapi lek wis ndak minten oleh dicelentik we. Ya apa ya? Mula rumah tangga lek wis ekonomine dicekel wong wedok dicelentik Pak wong lanang. Iki sing dawuh Quran, wong lanang ki digdaya ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Kuwi mergo bima angfaku, mergo ada kualitas ekonomi ki lho. Sing wajib golek ekonomi ki wong lanang. Bar pengajian layangamu wek-weken. Wong lanang kok bendina mek nggih sendarene weng. Bu. Lah wong lanang iki kelemane ning mripat. Angger awakmu maca ayu, wong lanang mripate nyawang, suwale kudu mloro. Lho sing pinter maca Bu nggih. Wong lanang sing pinter golek Wah, bojoku wis tak bleki duit. Mbok jam 12 tak jawil, Dik. Oke. Nak tahu duit, Dik. Nak iring. Ora tau blonjo. Pak Guru gak doyan tahu, rengginang entek selawe. Lek turu melu aku, lek mangan golek mesti sing wedok muni arang nek bojoku aku entuk tak blekne mbok jam pira. Oke. Bu. Cagak nggih. Jenengan iki dimulyakne Kanjeng. Mulai bapak-bapak sing garwane saiki gak ning omah. Lek saged bar pengajian ditelepon, "Mak mulya kowe cagak." Lek sampe kowe gak mulih, Mak, tenan tak tegakne aku golek cagak anyar.
Wong lanang iki kaya montor lek wayah ngetap ra ditap ya rusak ning mesin. Montor lek wayah ngetap gak ditap lak klotak. Delokan wong lanang sing ra ndi bojo lek mlaku lak klotak. Iki sing tersindir batin cangkemmu. Mula jenengan sing sregep maca shalah mulyane Kanjeng, mergo Kanjeng Nabi mulyane panjenengan. Mula bolak-balik tak pesene wong jaten iki lek nylameti Kanjeng Nabi mulutan, biasakan ngingkung mulyane Kanjeng. Aja panggah ndok. Ngono ritek ndok bentes. Ngono cek kober dicampuri gleb. Ngono terus digoreng tipis-tipis. Le digoreng masjid enten apa Bu mulutan. Mulih kok masjid anakmu nangis. Nyapa le kok nangis ilatku kena iris endokmu. Mulyane Kanjeng Nabi kok endok lho. Ngingkung. Hei. Aja kentaki. Kentaki kuwi cilik wae glepunge teng kantel lek mek 3.000. Nylameti Kanjeng Nabi kok glepung. Yo. Ngingkung. Deling-eling nging sambel golengi kentang aja kates. Enek sing buthe barang iki lho. Nah enek sing telo, bareng sapa muni enak telo? Ya enak kentang organe kacek kok. Kuwi sing muni enak telo kuwi cetil kuwi. Lah tenan yo ngingkung sambel gorenge kan mulai sambel gorenge buthe kula kuwatir jenengan sok ning akhirat petuk Kanjeng Nabi. Assalamualaikum Kanjeng Nabi. Waalaikumsalam. Badhe temputi kanjeng ning swarga kula umat jenengan tumun. Buthe kok melu. Kates kok melu. Kene nek sing mulutan sambel gorengi ates nenek. Enek endok ngereng enek wis taun ngarep nging kadang nuwun sewu lho malah wong melarat-melarat lek mulutan ngestokne to. Nggih wong melarat nek nggo berkat ning masjid ora kepangan nelongso malah ngingkung sambel gorenge kentang bumbune keladuk-laduk gurihe krasa pedese krasa enak. Nek sing sugih nang no lha ngono ki takmire masjid ya malah ngumumne anu takane wong sugih dhewekno engko ben digawa kiyaine. Yo. Ngono nek ngomule ning nikar nek lho ayo mulyane Kanjeng Nabi mulutan ngingkung. Oi. Ka sapa sing muni alah kok aneh-aneh sapa iki mau? Wong ket biyen ndok ora masalah. Mesti wong pelit sing muni ngono ki mau. Yo ngingkung sambel gorenge apa dienekne peraturan wajib bagi warga Jaten bila mauludan nging sambel gorengnya harus wani ora. Jadi pendak berkat arep mlebu masjid dikontrol sik karo takmir. Apa le berkat kon ndi kene ibuke didelok lho ndok minggir. Dirasakne lho kok mbothe minggir. Tenan mulyane Kanjeng Nabi. Mula kula remen karo Pak Matori deloken saking demene karo Kanjeng Nabi mulutan iki wis 3 kali berturut-turut dienekne dhewe. Wah Masya Allah muga-muga oleh syafaat Pak Matori tenan kira gate akeh lho yo kuwi berkate sakmono kuwi ya akeh lagi durung sing terakhir ku nyangoni kiyaine. Yo aku gak iso kula iki ya mulutan tapi cek kalah karo Pak Matori tenan. Aku ya bojoku adik muslimat apa jamaah Yasin sampean dilumpukne. Ayo adik mulutan dhewe. Ora trimo ndok prasmanan. Prasmanan. Sapa muni sambel gorenge kates. Tapi yo cek ampuh Pak Matori, Masya Allah. Ngingkung sambel gorenge. Mula wong Jaten biyen sampean pirsani, wong Jaten biyen sampean eling-eling. Wong Jaten biyen iki arep mulutan setahun wis toto-toto. Begitu bakdo mulut, iki dilungkas bakdo mulut, wong sepuh-sepuh Jaten
langsung tuku pitik cilik-cilik. Ditakoni karo putune, "Lho Mbah, kok numbasi pitik cilik-cilik damel napa?" "Lho, putuku kok padha ora paham. Digedhekne sok taun ngarep teka dina slametane Kanjeng Nabi dibeleh diingkung." Kuwi wong jaten sepuh-sepuh. Saiki ya ngono sing nom-nom iki. Bakdo mulut tuku pitik cilik-cilik, takoni karo anake, "Bu, kok tumbas pitik cilik-cilik damel napa?" "Lho, lek ora paham, digedhekne sok teko bulan mulut, teko dina slametane Kanjeng Nabi didol, diijolne ngingkung sambel gorenge. Ya Allah, Pak Matori. Karo Bu Matori, ya Allah, fotone berdua. Wayahe tekku ya loro jane iki morek. Tok nek. Wayahe panitia njaluk ibuke Undi Pak Lukman. Ini Pak Matori karo Bu Matori kok. Ya Allah, ketok lek wong wajah-wajah orang dermawan. Wis dongane panjang umur barokah nggih. Insyaallah. Masyaallah. Mulutan kayak gini, wis ping 3 lho, aku diundang sing ketiga. Kira-kira cara sok keempat undang neh piye sampean? Setuju lho. Loh, mun balik malih Kanjeng Nabi itu akhlaknya bagus. Sing pertama sabari. Apa meneh karo sing wedok, Bu? Kanjeng Nabi ki sabare karo garwane. Saking sabare Kanjeng Nabi ki nek sahabat Anas nderek Kanjeng Nabi ki 10 napa 8 tahun ngoten. Urung tau roh Kanjeng Nabi kok ngeplak, getaki lho 2 tahun ning garwane. Sampai sahabat Anas dawuh Kanjeng Nabi ki rong tau kok karo garwane muni ngene. Nyapa ra kok tandangi? Nyapa kok tandangi? Gak tau. Karo garwane sabuat. Karo garwane perhatian. Teng kitab tafsir Ibnu Katsir critakne. Kanjeng Nabi ki lek arep tahajudan pamit yo. Dek, aku tak tahajudan pareng apa ora? Lho nyapa kok Kanjeng Nabi pamit? Wong wedok kuwi lek turu karo sing lanang, kok pas dikeloni, kok moro-moro ditinggal ngalih, wong wedok iki gelo. Kanjeng Nabi mau gelakne bojo. Lha ya ta wong kula pengalaman, kula turu karo bojo kula ya. Ngono ki terus kula tengah wengi pindah. Padahal sumuk aku pindah kamar, isuk ya ditakoni, "Mambengi ngalih ya ora omong lho ngono iki." Kancane tinggal dhewe. Dek. Mula Kanjeng Nabi arep tahajudane pamit, mulyane sing wedok, "Dik, aku arep tahajudan pareng apa ora? Lek sampean ora pareng, sampean panggah tak keloni lek pareng aku tak tahajudan." Pak, kaya ngene lho Kanjeng Nabi ki karo garwane. Pak, wong jaten arep nyapa-nyapa ki mbok yo pamit sing wedok niru Kanjeng. Metu kok seruntal. Wah, akhire sing wedok anyel. Ning ndi yo bojomu alah mbuh kemeng ngondol ning ndi kemeng. Pamit, Dik, aku arep nang pasar, Dik, aku arep nang sawah. Engko lek enek wong golek iki cetha ngono lho. Kadang wong wedok ijan apa wong lanang ora iso ngregani. Wong jenenge Nabi lho karo wong wedok mulyane, nyeluk garwane jangkar rong tau kok. Nyeluk garwane ora tau jah Khadijah blas. Sah Aisyah blas. Gak pernah memanggil nama, 2 panggilan. Ya Khumaira, wahai istriku yang pipinya kemerah-merahan. Ya Ummal Mukminin, wahai ibunya orang mukmin. Garwane nek nimbali yo ya Rasulullah. Ora tau jeneng. Ada wong jaten ora ngregani sing wedok. Nyeluk sing wedok jenenge jangkar akeh wong. Tun. Anak muda iki tun. Ngono sing wedok ya pekok pisan. Iya, Min. Aku cek tandur, Min. Iki wong loro padha edan iki sing ditiru sapa iki? Sing romantis apa Dik, Mas, Dik, dalem Mas. Aja Kang, kaya kancane ngarit. Kuwi anak nyeluk sing lanang kek bareng. Lah masamu bojomu tekek apa piye? Apa ayah, ibu, Bu, dalem ya. Ini enek pahalane sama niati mulyane bojo kaya Kanjeng Nabi. Apa Bunda, Bunda, dalem Pak Nda. Kopi Bunda siap Pak Nda.
Eh? Apa mama, papa, ma, dalem pa. Itu kan mending toh. Saling memuliakan toh. Wong jaten nek sing kowenyi ora sugih kok mama papa. Lah rumangsamu mama papa kudu sugih, melarat yo oleh. Cuman kace lek ora sugih ora pantes. Papamu ning tinduk nimpale tong. Mama mepe karak, mama kok doyan karak toh. Apa abah karo umi dalem bah kopi mi oh nggih si abah pah kadang nek sing kowe ora kiai abah karo umi lha masamu abah karo umi kudu kiai wong biasa ya oleh cuman nek ora kiai ora pantes abahmu ning nduk abah tasih otuk nah umi nika ngrekap togel cuk kere Bu, ngregani sing lanang nggih. Ngoten lho. Pak, ayo ngregani wong wedok. Sing sabar karo wong wedok lho. Nyapa to Kanjeng Nabi kok sabar? Ya balik neh dawuh Mbah Yai Khairi Habibi. Kanjeng Nabi ki cerdas. Lho wong lanang ki lek cerdas mesti ngregani sing wedok. Lah nyapa? Lho pancen lek diitung wong wedok iki uripe entek ge bantu sing lanang kok. Wong wedok Indonesia ki hebat lho. Bu, sandang pangan papan ku wajiban suami apa istri? Wes tak baleni, sandang pangan papan kewajiban suami apa istri? Sing wajib ngingoni iki suami. Aku tak takon ngingoni iki sego apa beras? Lha kok cek kok Pak, sego apa beras? Bu, sampean wajib ngingoni iki sego. Pak, bojomu aja kok kei beras, dosa. Nyadik beras panganen dosa. Wong wedok wajib ngingoni iki mateng. Mula secara agama sing wajib adang ki wong lanang. Mergo wong lanang ki ngingoni mah mulai ibu-ibu ora adang ora dosa mulai sesuk ibu-ibu gak usah adang lho sama nek gak sanggup adang golekno sego tumpang sego pecel Pak aja kok kei beras sesuk sampean ora adang ora apa-apa sesuk bar salat subuh bojomu cableken adang nyandangi kewajibane wong lanang nyandangi iki klambi dadi ngene iki lho Bu ora oleh sampean dikai pain nyodek gaen klambi dondomono dhewe jaiten dhewe gak oleh wong lanang wajib gakne nyandangi klambi dadi lah wajib nyandangi tibakne sak ngumbahi pisan lho lek ngono sing wajib umbah-umbah niku wong lanang ibu-ibu ora umbah-umbah ora dosa mulai sesuk gak usah umbah sing lanang sing ning ngarep lingak. Cuk, iki kok enek kiai kowuk iki piye terang iki. Ora iki genahe. Lha kono kok lingak niku kaya wong bingung. Arep ngalih ra penak, ora ngalih kok malah amoh. Lah salahmu lungguh ngayet. Wong panitia tak omongi sing ning ngayep ibu-ibu, lah kok kuwi enek bapak-bapak. Akhirnya kudu nguyuh ndak wani ngayeh. Sandang pangan papan sing wajib ngegekne omah iki suami. Omah iki dadi kadon daleme Pak Matori. Ora oleh sing wedok kei gamping pasir semen batako. Nyedhik gawe omah tukang ana dhewe, kulen ana dhewe dosa. Wong lanang wajib ngegekne omah dadi lah kewajiban ngegekne omah ki tibakne sak nyapune pisan. Lho lek ngono sing wajib nyapu omah ki wong lanang, ibu-ibu ora nyapu ora dosa, mulai sesuk gak usah nyapu omah. Sing lunga karep sikile slonjor karo dipijeti. Yo iki lho terus piye iki sesuk madya napa ya iki lho mak cacah karo kiai ini ndak oleh aja piye karo mijeti ngene ya nasib kok kaya ngene ngapa Pak Matori kok ngundang wong kuwi ya salahmu lho nggo ngayep wong sing ngayep ibu-ibu kok bapak-bapak ning ngayep loh ning Arab Saudi ki negara Islam ning Arab Saudi ki rungokno yo ora enek wong wedok adang nyapu omah umbah-umbah lah nyapa pancen agama ki ngatur ngono kuwi
Lah terus ning Arab sing adang nyapo omah mbah sapa lek ra wong Kediri, wong Blitar. Didadekne TK. Lho lek wong lanang gak mampu adang nyapo omah mbah tulung golekno pembantu. Lho itu aturan agama. Mula wong wedok Arab ki yo lek petang dina gak dikumpuli sing lanang ra kuat. Mergo wong wedok Arab ki nganggur terus. Adang nyapo omah mbah sing nandangi pembantu. Wong wedok Arab ki uripe mek nyekel HP karo ndelok TV. Nomor loro wong wedok Arab ki lek dahar mesti lawe iwak wedhus. Wis nganggur lawe iwak wedhus. Lah iwak wedhus ki marakne tensi birahi naik. Dadi wong wedok Arab nganggur mangane iwak wedhus lek petang dina gak dikumpuli ra kuat. Lek wong jaten lah mbok 2 wulan ra dikumpuli ndak masalah. Lah nyapa siji ra tau leren nek nyambut gawe, nomor loro ora mangan iwak wedhus lek ora rewang. Mula nafsu mundek jenenge 2 wulan cedeki sing lanang ayu temak ayu malah dlendak ra kere. Lah nyapa temak ya sesuk lho wayahe tandur. Kok dadak sik mikir ngonaan kalau wayahe drep bareng kene. Lah tibane ning jaten sing adang nyapo omah umbah tibane wong pantaskah suami kereng gak pantes mergo tugas awake dhewe diambil alih karo perempuan. Mula dadi wong lanang aja kereng. Lah tibane Sayyidah Khadijah, Sayyidah Aisyah niku hidupnya seperti wanita-wanita jaten. Mula Sayyidah Fatimah nate wadul dateng abahe Kanjeng Nabi, "Bah, apa Nduk? Jenengan pirsani tangan kula." "Duh, nyapa kuwi Nduk?" "Niki kapalan, Mbah." "Lho kok kaya ngono tanganmu?" "Lah ben dina ngedangne daharane Sayyidina Ali. Para jane sing wajib adang Sayyidina Ali. Niki lho nyapok ning daleme Sayyidina Ali, ngumbahne agemane Sayyidina Ali. Lah terus piye Nduk karepmu?" "Bah, kula niki putri jenengan, putrine kami tuwa lho ndi pembantu. Mosok putrine Nabi ra ndi pembantu, mbok kula jenengan padosaken pembantu." Apa jawab Rasulullah? "Nduk, aku ki lek ngongkon, malaikat royokan sing pengin nandangi apa sing tak kongkon. Awakmu rasa adang, aku ngongkon malaikat selesai. Ora usah umbah-umbah, ora usah nyapo omah, aku ngongkon malaikat selesai. Tapi aku ngono kuwi ndak pengin, Nduk." "Terus pripun, Bah?" "Aku kepengin kapal ning tanganmu kena gawe saksi ning akhirat lek hidupmu membantu suami, lek hidupmu taat nang suami. Kapal kuwi kena gawe saksi sok mlebu swarga, Nduk. Mulai ibu-ibu sing tangane kapal tulung rasa diguntingi. Kuwi kena digawe saksi ning akhirat, kena gawe karcis mlebu swarga. Nuwun sewu sing sikile nylepor pecah-pecah jarno." Mergo teng mriki tibane sing adang nyapo omah umbah-umbah wong wedok. Mula dadi wong lanang sing sabar. Lha nggih sampeyan lek gelem kerja ning Arab lho saiki 7 juta. Mek adang nyapo omah umbah-umbah. Lah sampeyan tak takoni jujur, sampeyan bendina adang nyapo omah umbah-umbah dibayar pira karo bojomu? Blas. Ndek kaya ngono kok kereng iki lho. Ya Allah. Enek sing batine terus. Niku kalau bojo kula sing nggo ngarep niku bojo kula niku terus. Lho nggih minimal 3 wulan pisan, Pak. Istri panjenengan tukokno klambi anyar. Alah wong 600 ya wis apik. Nah, aku wekel ketara tau ditukokne kuwi. Sampeyan iki lek ditukokne klambi rega 600, ki padha karo sak wulan digaji 200. Sampeyan lek kerja ning Arab 7 juta. Lho sampeyan sedina sak wulan digaji 200 kan ya murah to. Lho ngono lek kadang lebaran bodoh ki ya ora nukokne klambi lho ya Allah. Gek wong lanang apa? Aku ora sombong yo bojoku iki pendak 3 wulan pisan. Ajek mesti tak lebokne toko klambi. Sapa muni dilebokne tok iki? Lho, ya tak tukokne to. Wingi tak lebokne toko Mulia ning Blitar, Dik Milio mlebu sak sirmu, sing penting aja punjul 50.000. Oh, tibane padha cuwetile tibane. Lho tenan Pak. Mula bojoku dijak rekreasi, aja dijak tandur, disenengne. Kali tempo dijak ning pantai, dijak playon. Nang Dik mlayu kaya film India. Engko terus tak ubri, terus etok-etok tiba ya Dik, engko terus tak tubruke. Ngono lho, Pak. Aku biasa bojoku tak ajak, Dik gak enek ngaji, benjing teng JLS ning pantai selatan, Pak. Playon aku, Pak. Uber-uberan. Kadang tak jejeg barang kok.
Deh wong lanang kok tenan. Pak sing sabar nggih. Awake dhewe iki dibantu wong we. Ngono lho, ki Mas polisi kok sajak era penak gitu. Tenan lho Mas polisi. Oh, enak wong kula iki adang ra tau mbah-mbah ra tau. Pendak arep ngaji ki sarung dicepakne niki sarunge didamel niki agemane niki ditutne koyo emperan sandale ditatakne kok. Nggih bareng terus cipika-cipiki. Ngono kuwi. Heeh. Terus bareng karo bisiki empun lali berkate. Hus. Isin aku muni njaluk berkat karo Mak Matori ra penak. Dadi Kanjeng Nabi karo garwane sabar. Mula panjenengan ki tenan Bu istimewa lho. Lho nggih mulai nek dawuh sok ning neraka ki sing akeh isine wong wedok, rungokno. Duduk wong wedok pundi niki jaten mergo jenengan uripe mbantu suwa. Lho tenan. Mula wong wedok Indonesia itu hebat-hebat. Sampeyan ki bendina pahalane akeh mergo membantu suwa. Deal Bu nggih. Berarti sepakat sesuk adang neh ya. Sesuk mbah-mbah neh ya. Nggih. Wong sing ning arep lanang totong. Langsung mulih memang krungu Pak Lukman ngomong sesuk kan adang neh. Sing wedok nesu krungu ndek kuping kok. Tapi secara keseluruhan Kanjeng Nabi itu sabar. Pertanyaannya Kanjeng Nabi sabar iki mergo cerdas. Lah nyapa di balik kesabaran itu ada nilai pahala. Iki lho sing penting. Kanjeng Nabi kan dawuh to niku. Sapa wonge dirasani, dilokne, difitnah, dipaido wong liya kok sabar, maka kebaikane sing ngrasani, sing ngelokne, sing mitnah dikekne ngene sing dirasani, dilokne, difitnah, dipaido. Tibane manusia dirasani, dilokne, difitnah iki jane untung secara hakikat, Pak. Untung karena apa? Ditukar dengan pahala. Niki lho sabar iki teng mriki. Lho nggih to. Jenengan ki lek dirasani gak usah marah. Mergo engko kebaikane sing ngrasani iki dikekne jenengan. Mula besok akeh wong jaten ning alam barzah, ning alam kubur kaget. Ning donya rumangsane kebaikane gak akeh, mbasa ning kono lha kok akeh. Petuk malaikat ning alam kubur yu dalem wis ditakoni malaikat mungkar nakir sampun. Omahmu ndi ta yu jaten. Ya melu aku teng pundi malaikat mlaku-mlaku. Enak-enak mlaku-mlaku wong niku roh tumpukan. Malaikat napa tumpukan niku ganjaran. Ganjarane napa? Maca Quran. Gadane sinten? Tekmu. Lho. Lah kula pun saged maca Quran ya malaikat. Iya, aku ngerti kowe mbiyen kon belajar ngaji mek playon ae. Mula sampai tuwek ra godak maca Quran. Lha tapi ganjaran maca Quran kula sakmeten kathah. Kowe iki ndek tangga yu. Tanggamu sregep maca Quran, ning sayang sregep ngrasani awakmu. Ate awakmu sabar, mula ganjarane maca Quran pen. Lho kaya ngono iki lho wong dirasani. Mlaku malih roh tumbuhan iki napa malaikat ganjaran. Ganjaran apa sedekah? Gadane sinten tekmu. Lho. Lah kula cedhil-cedhil tiyang jaten, heeh, aku ngerti kowe lek ditonjok kok tampani, lek kon buuh gak tau nyang to. Tapi kok ngedadak ganjarane sedekah, tanggamu ahli sedekah ning sayang tukang ngelokne awakmu. Ate awakmu sabar, gak tau bales, mula ganjarane sedekah pek. Mlaku malih niku napa malaikat ganjaran. Ganjarane napa? Kaji. Gadane sinten tekmu. Lho. Lah kula dereng ngaji lho malaikat. Iya aku roh, kowe mbiyen arep daftar gak sida to, dhuwitmu kok tukane Avanza. Lah tapi kalau kan diganjarane kaji kowe ditanggo bu kaji, wonge bolak-balik kaji, bolak-balik umroh ning sayang tukang maido awakmu. Ate awakmu sabar, mula ganjarane kaji pe. Ana cahaya begitu indah. Malaikat napa niku ganjaran? Ganjarane napa salat tahajud. Gadane sinten tekmu. Lho. Lah kula selawase urip mboten nate tahajudan malaikat. Malaikat jawab, "Iya aku roh." Jane bengi mesti tangi to, tapi mek nguyuh. Atik nguyuhmu ndak nyami aku iya. Lah tapi kalau kan diganjare salat tahajud tanggamu ki batuke ngecap ireng susun 28. Ning sayang tukang rasane ngelok ning maido awakmu, ate awakmu sabar gak tau bales, mula ganjarane salat tahajud pek. Lek cara Kanjeng Nabi tibakne wong dirasani dilokne difitnah ki untung. Mula jenengan nek diomongi tanggane yu sampean dirasani diri saiki malih kemayu jawab bener bener wong dirasani ra kelonge alhamdulillah. Dan gawe kolak kacang ijo ini mateng sing rasane diteri. Loh kok sampean teri kolak Mbak? Heeh, sampean tak ngeteri ganjaran tak ijoli kolak kacang
Ora lho lek tanggamu kabeh apik ngelokne ra tau maido ra tau mitnah ra tau sampean oleh ganjaran kondi. Lho lek ngono duwe tangga gregetne niku penting nek gawe golek gan. Mula lek ning jaten enek wong nganyelne ingunen. Nyapa Abu Jahal karo Abu Lahab kok panggah diingu karo Allah. Allah lek sir mateni Abu Jahal Abu Lahab sakit, tapi karo Allah panggah diingu untuk apa? Untuk ladang Rasulullah mencari pahala. Bu, tanduran iki lek pengen subur kudu dirabuk karo letong. Letong ki gilane, Pak. Saman karo letong gila, tapi tanduran butuh letong ben subur, ben berkembang baik. Ola awake dhewe urip ning jaten ki butuh enek uwong-uwong sing model kaya letong kuwi. Kenek kangge nambah kebaikan. Mula lek duwe tangga nganyelne anggepen kuwi. Mula lek tanggamu sing nganyelne liwat semantan ana ke lho letonge liwat ke lho letonge liwat. Sampeyan duwe tangga lek rewang senengane ngrasani ngelokne kancane. Lek dhek teko semantan iki lho sing rewang letong teko ki lho letong ki lho. Lek wonge mulih letonge mulih letonge mulih. Bu, sabar nggih. Aja dirasani dilokne genten ngelokne. Dielek-elek genten ngelek-ngelek. Lah dielek-elek genten ngelek-ngelek. Lah terus akhirnya wong loro padha letong. Tibane letong ketemu. Ayo sing bolak-balik tak aturne nyapa to dokter ki kok rata-rata sugih. Mergo dokter ki sabar karo wong lara. Nek dokter kok karo wong lara kereng, tak jamin melarat. Lah sapa sing arep suntik? Lah pendakane wong arep suntik, ayo suntik kok. Tak tunyo ndiasmu suntik kok. Ora usah suntik ngalih. Ya melarat doktere. Saking sabari dokteri wong lara ora tau ditolak kok. Sakit napa Mbak? Darah tinggi pinarak. Niku darah rendah pinarak. Niku diabetes pinarak. Niku asam lambung pinarak. Niku asam aura pinarak. Saking sabari dokter sing di penyakit gila dokteri mboten gila yo. Sakit napa Mbak? Borok Bu dokter. Pundi kula gila Bu dokter lagi pundi niki lho. Ya Allah Mbak kok akeh sete. Sik tak resikane. Saking sabari dokter iki lho ngadepi wong lara sing di penyakit gila dokter gak gila. Pertanyaane nyapa dokter karo wong lara kok sabar? Mergo dokter duwe iman. Duwe keyakinan sing kuat lek wong lara kuwi mau mara karo nggawa duwite arep diwehne dokter gelem sabar karena dibalik kesabaran mendatangkan uang. Wes sampeyan nek pengen sugih nang donya jadilah dokter jasmani. Sing nambani darah tinggi, darah rendah, diabetes, asam lambung, asam urat. Tapi lek sing rawuh pengen sugih nang akhirat, mulai malam hari ini mari kita bersama-sama mengikrarkan diri menjadi dokter ruhani. Tanggamu, dulurmu, kancamu sing di penyakit ruhani, tulung sabarono. Sakit napa Mbak? Kula kenyih pinarak. Niku kula tukang mitnah pinarak. Niku kula tukang maido pinarak. Niku kula lek rewang tukang ngentit iwak pinarak. Yakinono kalau dia itu datang dengan membawa paha. Wis ayo sing sabar karena dibalik kesabaran itu Allah menukar dengan pahala. Deal. Mula sampai anak dawuh la yadkhulul jannata man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Ora mlebu swarga wong sing uripe ganggu tanggane. Wis. Sampeyan kok duwe tangga ganggu sampeyan. Jam 12 bengi dhek teko, montore kenal potelo, adik dibleyerin. Sampai gregap. Lah diluk iso turu tekone. Ganggu. Jam 12 awan usume wong mulih ke sawah. Bojo sampean leyeh-leyeh ning sawah, leyeh-leyeh ning ruang tamu. Lah kok mara tanggamu muter banter ganggu sampean. Ki salone didep ning ngene sampean. Ki lagune panggah kuwi pokoke joget. Tun mbokmu. Ki mbokmu ya tun tenan. Tangga sampean sing ganggu sampean ora mlebu swarga. Sahabat matur, "Lah sing mlebet sinten Jeng Nabi?" Sing diganggu pokok
Subhanallah, as-sawab bi qadri ta'ab, muncule ganjaran niku krana awake dhewe duwe kangelan. Kangelan napa kangelan Lah piye lho duwe tangga gregetne sabar ya gregetne, ora sabar ya duwe tangga nganyelne, sampean sabar ya nganyelne, ora sabar ya. Lho lek padha-padha ya mending sabar ae to. Lho nggih to. Lha piye awake dhewe nesu ya malah dadi tukaran. Ya dimpet ae. Lah piye ya disemantani ya panggah ngono, ora disemantani ya ngono. Ya karo rasa disemantani sabar ae. Karena di balik kesabaran ada nilai anggepen ae tangga sing anyelne kuwi le. Paham nggih? Paham? Aja malah dadi letong. Dil nggih. Ya Allah wis sak jam setengah lho. Jam pinten? Ya Allah jam 11 pas. Kek kula wau teko menemot dugi mriki ya Allah pas jam 09.00. Iki wis meh 2 jam aku ngaji. Bah ya Allah, kek urung tak terangne lomane, urung tak terangne tawaduke, urung tak terangne Kanjeng Nabi ki karo dosa wedi. Urung tak terangne tawaduke. Cek akeh, ki apik kabeh. Piye? Bersambung. Pak Matori bersambung. Ki apik neman-neman ra diterusne. Sepakat nggih sok ben diundang neh. Sing ngundang ning ndak nyemangat. Pun mugi-mugi budil nggih. Ngingkung mau lho dil. Sambel gorenge. Pun mugi-mugi barokah mauludan sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi sehat jasmani rohani, ditebihaken saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit barokah pengaosan enggal saras. Sing rawuh kagungan rezeki jembar halal, rezeki kathah ugi barokah. Muga-muga anake awake dhewe saleh-salihah. Muga-muga awake dhewe iso ndang budal nang Mekah Madinah. Mugi-mugi sing rawuh lamun seda pinaringan husnul khotimah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ngapunten kula donganane pindah biasa mangke lek ganti sing donga cok moro-moro semburat mulih. Dibiasakne lek ngaji niku sampai donga, mula diarani doa penutup. Aku wakil ora ditutup engko kutah, mula ngaji kudu ditutup kangge naleni iki ben enek barokahe. Alhamdulillah ngaji ket awal Afid Mbah Yai Khairi ngendikan sampai niki kok tak sawang ra enek sing mulih belas. Ya Allah utuh loh sampai mburi kae. Masyaallah. Aja lali ya Bu. Ngingkung sambal gorenge. Oh iya nggih. Niki enek makhlul qiyam nggih. Oh nggih. Makhlul qiyam. Makhlul qiyam. Aja mulih sik. Niki enek sing mulih sitok tak dongakne ya Allah muga-muga sing lanang wayuh. Ayo Mas. Yo. Ayo. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa